Wontene keparangu ingkang badhe kapirsanan ingkang badhe kapundhut gambaripun menika ingkang kalih menika penganten enggal ingkang kalih menika penganten kedaluwarsa. Ayo. Kok malah aja do ngomongke nek wis expired. Tasih kepareng kaaturan wedaling samangke katur matur Bapak Ibu para tamu menawi wonten ingkang kersa badhe derek manunggalnya wiji sumangga kaaturan wedalipun wonten ing tembang-tembangipun saged pirembagan kalian kadang-kadang punggawaning irama menawi kadang-kadang punggawaning irama menika mumpuni saged ngaturaken widherek menapa ngatos kersanipun panjenengan wonten wonten lepatipun inggal-inggal saged dipun pinakani. Ah bener kuwi. Sakinah mawaddah warahmah. Ah ya bener mbok singkat kuwi dadi samawa. Wis saiki wong saiki senengane do modele di korting. Korting. Mungkin kalau tembangnya belum ada, belum siap bisa diganti dengan tembang yang lain dengan tembang-tembang terbaru biar suasananya lebih meriah juga.